Ya. Yo, iki jeket kene. Yo buri. Mangan. Wo. Wo ngepir sih. Ya ngepir neh. Ngepir neh ya. Aja digawe gaya ket mang gaya watuk nyapa to? Piye? Piye iki sidane? Yo, tano. Ngene buri. Aja ngono kok lek masuk angin mutah-mutah ngono kae lho. Sapa ape sing ngopeni lek mutah-mutah ngono kae? Sing manut karo Mas? Karo Mas Tapo piye? Manut? Mas Andi sing arepe dimantu. Wis dadi manten motorku ora dibenak-benakne lho Mas Andi. Enggak mantan lagi. Iki jange rada ombo, yo njikok sego kene. Kae segone. Tutupe Magicom ndek nyamuh ora. Atek ngepir-ngepir terus. Aja ngepir-ngepir terus. Didik-didik lah anu. Kuwi nek rambutmu rontok kuwi. Sak semetu puas. Nek rambutmu rontok. Ora keramas meng. Oh, kamu. Nah. Aku ambilin dikit aja rek, yang penting gisenan. Iki motor lagi enggak bagus ini. Jangan emang TPA rondok aku juga kayak mangan. Jangan yo iki. Ndok dadar, enak tempene. Tang ting tang, pedot. Kan pijak melon. Apa? Melon, kate maling, melon. Melon. Maklim lek kono kok melon suwi ra tak tukokne. Sesuk tak tuku. Sesuk tak tuku ya. Nah, sendoke ndi sendoke? Gitu. Nyandi parane kuwi. Enggak oleh engko Mas Minan nesu lek mau anu mau incengi. Oh, nenek. Enggak oleh. Wong wedok enggak oleh nginceng lalap lombok peran jikok dhewe. Usah, pentingku masuk. Masur. Iki sendoke. Lawak nganu gek ning kono gone. Oke. Tak mengindo enggak oleh ngono ki. Engko lek tengi mudek-mudek mutah-mutah ngono kae piye lek ora telat mangan. Iya, mantan disasun jam. Hah? Jane mantan disasun. Durut Mak Tun. Yo ngomong Mak Tun. Durut nih. Endi apane sing durut? Wis apa ya kok petat mangan ora petat mangan. Piye? Mangan ta petat. Kayak pedot. Enggak oleh ngono lho, oleh enggak manut ambek Mas Tapo enggak tak jak di bangunan lho. Oke. Setuju. Yo ning arep mangan yo. Yo tak yo. Dan Oh ya sapa? yo ya Makrim ta. Makane biasa kita. Kesel lihat dah wong. Apa? Tinja.